Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah amma ba'du. Dumateng Bapak Gambi ingkang kula hormati, dumateng Bapak Ibu sedaya tamu ingkang sami rawuh ingkang kula hormati. Saderengipun kawula ngaturaken napa ingkang dados jajiban kawula langkung rumiyin monggo kita sareng-sareng tansah muji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Wondene kanthi lumunturing barokah hidayah sarta inayahipun kula lan panjenengan sami tasih saged angrawuhi napa ingkang dados undanganipun Bapak Gambi sakeluarga kanthi manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal penapa. Sholawat ugi salam mugi tetap kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wondene panjenenganipun Nabi ingkang sanggup maringi syafaat utawi pitulungan dhateng sedaya umatipun ingkang sami taat. Mugi-mugi kita sedaya, keluarga kita sedaya, anak turun kita sedaya kagolong dados umat ingkang sami taat. Sehingga angsal syafaatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam benjang wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin. Bapak Ibu sedaya tamu ingkang pinulya, wonten ing dalu punika panjenenganipun Bapak Gambi anepi darmaning sesepuh inggih punika nindakaken tata cara bibak kawah. Napa to sejatosipun bibak kawah punika? Bibak kawah punika sejatosipun nitik wiji dadi utawi wiji sejati. Nalika semanten panjenenganipun Bapak Gambi gadah titipan dhateng ibu ingkang laminipun sak wulan, rong wulan, telung wulan, jangkepipun 9 wulan sedasa hari. Angsal sak condro kawestanan wonten ing alam Eko Kamandanu. Dwi Condro utawi 2 wulan wonten alam Dwi Panunggal. Tri Condro 3 wulan Tri Lokomaya. Dadi Tri Lokomaya menika alam Gondar Gandir Gawat Kaliwat Liwat. 1 wulan si Jabang Bayi wonten alam kandungan sampun pinaringan roh saking ngarsanipun Gusti Allah. Gangsal wulan 6 wulan si Jabang Bayi sampun gadai sifat jangkep. 7 bulan si Jabang Bayi pinaringan poncondriya. 8 bulan si Jabang Bayi sedakep semedi saluku tunggal ngeningaken cipta rasa. 9 bulan sedasa hari si Jabang Bayi medal saking guwa garbani guaning ibu sinarengan kakang kawah adi ari-ari. Ing wekdal menika lahir Conger, Mijil Putri, Wanci Sepeken, Tinengeran Asma, Indah, Dina Ayu Puspitasari. Leres nggih Pak Gambi nggih? Nggih. Akhiripun Bapak Gambi makarya dipun rinten kelawan dalu, putrinipun dipun kanteni kanthi ilmu, dipun sekolahaken, dipun lebetaken wonten pondok pesantren. Bapak Gambi makarya limen dalu hambok menawi sak wanci-wanci putrinipun angsal judu. Lajeng ing wekdal punika putrinipun Bapak Gambi sampun angsal judu wonten ing dinten benjing badhe dipun ijab kabulaken lan dipun dawuhaken. Nalika Bapak Gambi makarya linten dalu Ibu Sri wonten dalem niku gadah celengan kalih. Celengane mboten celengan bolong nanging celengan buntet. Nawinipun inggih punika Gendaka Mulya kalian Gendaka Kencana. Sampeyan salehke Pak Gambi, Mbak Sri. Pun nggih.
Sampeyan salehke. Sampeyan buka Pak Gambi sak tutupipun. Yang kalih nggih. Tutupe dibuka Bu Sri. Lah gendaka punika isen-isenipun napa? Isen-isenipun gendaka mulya dipun asta Bapak Gambi inggih punika gendaka mulya. Isen-isenipun inggih punika syahadat tauhid kalian syahadat rasul. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nakseni ingsun boten wonten pangeran ingkang maujud kejawi namung Gusti Allah. Lan nakseni ingsun bilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika utusanipun Gusti Allah. Sejatosipun punika namung tulodo utawi nuladake. Gendaka punika wadah, mulya niku kamulyan. Sinten to tiyang gesang bebrayan utawi berumah tangga gadah paugeran utawi pedoman Al-Qur'anul Hadis ijma' lan qiyas fa insyaallah keluarganipun badhe manggih keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Dipun asta dening Bapak sampun dipun sebataken wonten ing Al-Qur'an a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Wong lanang niku pemimpine wong wadon utawi pemimpin rumah tangga mekaten. Lajeng gendaka kencana. Isen-isenipun napa isen-isenipun Mas Picis Raja Brana. Gendaka punika wadah, kencana menika emas utawi perhiasan. Saapi-apike perhiasan ing alam donya yaiku wanita sing salehah. Dawuh Kanjeng Nabi bismillahirrahmanirrahim ad-dunya mata'u khairu mata'i dunya al-mar'atu sholihah. Donya iku perhiasan saapi-apike perhiasan ing alam donya yaiku wanita sing salehah. Wanita sing salehah menika menawi sampun rumah tangga taat ngabekti dhateng kakungipun. Disukani kaya sekedhik nggih alhamdulillah kathah nggih alhamdulillah ngoten. Nggih mekaten para pinilengkah mriki sedaya anggen kula ngikraraken sekedhik nyuplik mugi-mugi saged manfaat lan barokah khususipun dumateng Bapak Gambi sakeluarga umumipun dumateng kita sedaya ingkang sami rawuh. Monggo kita sareng-sareng tetungga wonten ngarsanipun Gusti Allah. Mugi napa ingkang dados hajat niat krakatipun Bapak Gambi tansah dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala, dipun ijabah kalih Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad wa sahabati Rasulillah ajmain walhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Sirullah zatullah samiullah sujudullah. Ora ana kasembah kejaba Gusti Allah. Ya Allah Muhammad Rasulullah. Manungsa titah sakwantah kadunungan lali kelawan salah. Ya Allah manungsa jejere kawula mboten gadhahi daya penapa-penapa tanpa panguwasaning Gusti ingkang Maha Kuwasa. Ya Allah wonten ing dalu punika panjenenganipun Bapak Gambi hami mawa putra sinaratan mantu mubak. Panjenengan tepihaken saking Sengkala, panjenengan tepihaken saking Sukerta, panjenengan tepihaken saking balak lan bilahinipun. Panjenengan caketaken kawilujenganipun. Wilujeng Bapak Gambi sak keluarganipun sedaya. Wilujeng kawula ingkang ikraraken. Wilujeng sedaya ingkang sami rawuh wonten ing mriki minangka dados saksinipun mantu mubak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Wakina azabanar, wakina azabanar, wakina azabanar. Ya ilahi anta rabbi wa mujibat dawati ja'al farhamu bina. Ala habibika wa rasulika habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi musahadati dzurriyyati wa ali baiti wa man amila bi hadis sholawah. Tuqbalu tu'auhum istajib. Bi ijabatil kubra ya Allah. Bi ijabatil kubra ya Allah. Bi ijabatil kubra ya Allah. Subhanaka ya la ilaha illa anta al-ghaus khalisna minan nari ya Rabb. Sholli ala Muhammad wa ali Muhammad khalisna minan nari ya Rabb. Ya dzal jalali wal ikram ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah. Nuwun sewu wonten ing dalu punika panjenenganipun Bapak Gambi sampun nindakaken tata cara bubak kawah luar nggih.
Mekaten enten kirang langkungipun nyuwun pangapunten akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selajengipun Bapak Gambi nyuwun paksesen dhumateng panjenengan sedayanipun mujudaken sedekah mugi lumantar sedekah keluarganipun Bapak Gambi tansah dipun ridhoi kali Allah Subhanahu wa taala dipun berkahi kali Allah Subhanahu wa taala. Monggo. Amin. Kepareng pun kunjuk kadang-kadang lestari budaya, kepareng sumilir rezekinipun punden kula Bapak Gambi sak batanipun kepareng anglampahi darmanipun perda. Ngengeti piantun sepanten biyanipun Pak Gambi pangapunten mangke kepareng saged wakil samudyanipun awit hamba bilih setunggal mbaka setunggal tertamtu kewula mboten cekap pramila estu kripik gedang kripik tela sithik idanggal pareng warata saged nyuwun tulung mrikipun kunjuk kadang-kadang kepareng pinitaya mbok bilih ngaten cekap saking ajeng mriki kewala. Anggure musuh miler kang ijo Raya raya tasengata manten anyar
ayakne Mbah. Jalur gunung ukuran bundar pinulat. Ilmu iku lelakone kanthi laku lekasela wankas tegese kas nyanto sani Satya Putya pangegesing tur angkara Mangawa paksi manyura wancine ando keteget rahinda sarasara wasing pagelaran kabutik titik pangolak A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala murudina waddin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddatan wa rahmah inna bidzalika laayatil liqaumin yatafakkarun alayah. Kanthi nyebut asmanipun Gusti ingkang Maha Welas saha Maha Asih. Mugi kawilujengan kebagas warasan tansah kasalira kajiwa rementah kunjuk kula dalandika sami nuwun kawula nuwun. Dumateng para eling para ulama para kyai ingkang rinten mantareng ratin kang sumanding kitab wahyu ing ilahi ingkang narowange blat panuntun panembah Hanjung margane kautaman ingkang dipun piyakal Allah Subhanahu wa taala ing tasek pareng kawula hormati para sepuh sepuh para punden ingkang saperangan sampun pono ing pawawas
lebda ing pituruhur ingkang mestuti puyane kautaman ingkang dap kalingga murdaning akrami para pangemban pangpati praja satria negari ingkang kinarasa song agung wonten laladan bata lega wetan bringin ngawi lan sedanten para rawuh ingkang parang sowan mliginipun pepundhen kula Bapak Ratmin sarimbit Ibu Yati kadang besan Sutresna murwakani pawen agung prasaja ngemban dawuh pepundhen kula Bapak Gambi sarimbit Ibu Sriyati dalu punika kepareng dipun wontenaken langen beksan prasaja kinarya cegah ungon wonten kalengganing ratri sadherek kepareng kapurwakan monggo sakutawis kula dherekaken hangrakit punang hangga nyuwun dumateng Gusti ingkang murbeng dat ingkang pareng-paring nugraha saengga wonten kalengganing ratri kula dalan kula sami saged marak pangayun nuhoni undanganipun pepundhen kula Bapak Gambi kanthi manggih bagya mulya pramila boten wonten atur ingkang langkung sae monggo sareng kita ikiraken kita syukuri kanthi wasa bikholina alhamdulillah rabbil alamin salam monggo ngestu katepaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad nabi akhir zaman mustikaning jagat raya pangsallah prapteng delahan kula dalamnya sami pikantuk sapatipun amin amin ya rabbal alamin Perdapa kepareng sedaya pundhen kula Bapak Gambi sarimbit Ibu kawula pun suradi kang dados pengendali para duaranipun basa kinarya mratitisaken wontenipun tata upacara krida mataya prasaja mbabli samudayapun ing mangkirang nuju prana diagung ing pangak sama nglenggana saking cublipun serpan kawula awetene tata upacara ingkang sampun karekit dening para klawangsa ingkang sepisan pambuka angka kali kepareng mangki wontenipun krida mataya sinarengan Ibu Waranggana wonten sunggal kalih 3 sekawan wonten kalengganing ratri samangki estu dalem saged boten nyebat asmanipun awit nggih dereng pareng tepang nggih pramila diagung ing pangaksama tumunten mangke kepareng sedya kapurwakan saking Swisan wontenipun tari gambyong parianom tari serampat kondur orek-orek tumunten mangke kapurwakan saking panjenenganipun pepundhen kula Bapak Garwan leres nggih kinarya mratitisaken wontenipun tata upacara wonten kalengan dalu tandha yekti ingkang kepareng murwakani utawi ingkang gedhokaken babli ngaten tumunten kepareng sampur ingkang pareng peniji awetene ingkang sepisan kunjuk ingkang hamengku gati mligipun kunjuk pepundhen kula Bapak Gambi Gotrah Kawangsa tumunten sampur ingkang salajengipun pari purnanipun pawiwahan ambek pilih panjenengan sami mboten kastu nampi sampur tandha yekti pawen agung kepareng sampun pari purna para tamu para undangan kaputri dalem bali malih ingkang sampun pikantuk punapa kewala saking kadang-kadang paguyuban sineman rukun mulya monggo dipun rahapi kadamel telas awit dereng kepareng pikantuk kepareng dipun rantu sak upatawis monggo kula dherekaken ngagungaken asmanipun Gusti ingkang murbeng dumati kanthi nyebut basmalah tata upacara kapurwakan wonten pawen agung mugi samudyanipun manggih kayunanan bismillahirrahmanirrahim tinarbuka wonten pawen agung kalengganing ratri krida mataya wonten pawen prasaja kanthi sesanti durga mendak kala sirna sapa sing bibiti Allah ing kono wahyu kamulyaning bakaling sirna lestari budaya
tansah haying bawana nuwun kawula nuwun.
Langsung wong ayu ya, selak bengi. Langsung saja, Bu. Ora sah suwen. Ika, ika.
Awas. Mbah Suat. Jong jadi pelong dandani kalopo tansane wong atiku kayung yon selagamu saya nembe wangun dasar ayu lancar putih ora wokal dadi komen sama sakite aku Sari wong tresnaku tanah bisa lali Bintang kecil di langit yang biru amat banyak menghias angkasa aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada anak ronda manggon nyarep omaku Melayu ora? Yang raku dheweke goyang-goyang yen ngerti dheweke aku namake carane mlaku saya Putar yuk. Ayo ngawi mumpung wong ayu. Yo. Ayo Mbak Una, belajarin Mbak, mubeng Mbak. Jatmo kanggo jatan jiwa. Wis pokoke manut bae lah. Gones Bos gedang raja dasar bagus tur prasaja ngono ning ya ngono sekar pisang sesajine karyo Rama-rama diliretane tak lirik mung pulatane ngono yen ya ngono jari balung randaning kelapa Jas. Belung randaning kelapa Glopane madu. Wis gak usah nganggo awi ramah yo gak usah nganggo pepeling. Nganduk mungup paneng sapu caing bukir merebak bang sumirap kreng soroting surya mega lan gunung monggo Pak Dekarwan.
Miwiti sendiri sandaning pratangga ramane Gonenes kakunge ya mas kakunge karya rociting waradaya Mriku mawon Pak Jono, kersanipun ibu-ibu tindak mriku ngoten nggih. sapa sing ora ketenan mripate plelak-plelak awe-awe rasa atiku yen to nyawang gagahe lakumu sayangi anakku loro wis rondo kono joko kembang desa bisa keturutan mamang putra urip bebarengan Joko ibaratnya kadang yaya lintang Iya. Pangapunten wong ayu nggih. Ing mangke kepareng derek nglerehi kadang-kadang sinoman sedantenipun ugi pangapunten kunjuk Bu Sriyati Babli mangke kepareng derek mbayari persiapan ibu-ibu ingkang pareng wonten. Monggo sayang. tak rewangi pati geni pamrih karep pinulah atine aku ora bakal lali mong sliramu Sok. priya sing tak
Estu mligipun kunjuk pepunden kula Gambi ugi paran para mligipun estu parwiniji pikantuk sampur pakurmatan kinarya hanglerai pepunden kula Bapak Gambi kasuwun kanthi legawenipun manah kepareng sakmenika ugi miat saking sasana palenggahan tumuntun wonten sasana suka sinarengan lestari budaya Mataram Col. Kunjuk para kadang-kadang ingkang pareng pinitaya pikantuk sampur nderek hanglerei pepunden kula Bapak Gambi Blantik estu kripik gedang kripik telo sithik edang ingkang pareng warata monggo wedalipun sakmenika ugi kepareng kasuwun enggal miat saking sasana palenggahan tumuntun wonten sasana suka. Natiat lamun Natiat lamun ngelamun tanpa tentremos tinamo
lilangane dangulangun dekat ruting griya dawa kisah lawan garwa angles gekes daetis sang rama putra elo king rat satriya yudhya Jangka murimas jenggosak apa mo saluk kone saluk kone wong marti mikir raharja ayo ayo tandure wasa milir tak ijo royong-royong tak sanggota manten anyar ayo ayo penekno blimbing kuwi nyolong son penekno nganggo basa tata tira ayo ayo mangko sore mumpung padhang rambolane mumpung jember kalangane ngetan bali ngelon tresnane tenan apa mong kuyon kenes mareman tak eman reno lan wengi kenes kenes jeng jeri balong ngaraneng kalopon
kaline aku wis madhep mantep jambok gawe bingung susah ring moko watya wadung winor sita ganes ganes manggayu ayam tentrem bos tinamo pancen nyoto sang kidul renaceno maju mundur nggih biasa pura cekek bentur lune daya luhur sang kidul angen beksan maranggono tradisi lor ana ing tanah Jawa Jakawuri ya Mas Mas tingkasa opama ganes ganes wicarane ya ramara maku dhewe ganes kemas tingkasa opama ya Mas Mas tanpa mundur pramosa karamurka lamun weruh sliramu pete niki anane tansah rangu rasa tresno sing tandem sarwa mikir hati tanah bisa janjan kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah nggodha ati nanging aku wedi bloko pungkasane teman lara tresno nanging caket sajroning atiku ganku nandang tresno iki wis kinotrat satremo nglampahi ulo sawah sapa ngendut saben atiku wis kapilut saiba bunga rasaku lamun bisa jejaketan mring sliramu Halo. halo Halo. ninggal katresnan madhape liwung ser
jroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak sun rino lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sok pananggonmu bali bisa kumpul kaya tuing uni takunana wintanana ngenteni ning pucuking tresna elung nangka bebasane mung katon sliramu wae aja lali pawalengku oke mana Kang Mas janji-janjimu aku kang setya setunggu tak enteni nganti sak elingmu dadi liwat atiku nalikane sepisan katamu
aku iki tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan mak jedar mak jedar mak jedar ana ben pecah wah iki mesti rezeki teko mak jedar mak jedar mak jedar ben pecah maneh isih esuk rezekine tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk cinta merah merah jambu rinduku hanya kamu rindu hangat hangat tuku lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi cukup kamu saja yang di hati aku tetap setia sampai mati cintaku hanya kamu cinta merah merah jambu rinduku hanya kamu rindu hangat hangat tuku lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi cukup kamu saja yang di hati aku tetap setia sampai mati cintaku hanya kamu cinta merah merah jambu rinduku hanya kamu rindu hangat hangat tuku mo sinuk moyo winayo ing sepi ini
kanca ning gesek gembira Lerap-lerap lerap nyene segoro Aia angliak numpak praulanya monggo konjuk para pemunden ingkang sampun para peniji ingkang sampur lumampah numpak perahu monggo pangapunten estu konjuk cek munah ayo nang rene Makde Purwoto Galio ayo nang rene Mas Jebul wis sore tinggal apa on awe-awe ayo sayang prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe pangapunten konjuk pepunden kula ingkang sampun piniji ngajeng ngengeti kawontenan piantun sak meten bane sak menika ugi wedalipun monggo Yo kanca ing kisih gembira lerap-lerap banyune segara oase Anglia numpak perahu layar Monggo, ing Kang Mas. dina Minggu pariwisata alon praune wis nengah piyak banyu dinelam ora jemu-jemu karo Mas Purwi, meseng guyu Miki digawa. ngilangake rasa ngrah lesu adek jawil mas jebul wis sore witeng kelopo katon awe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk mulai nyambut gawe tak kira
manungsa mung bisa ngrekolan congko Gusti kang paring itilan pasti kita sak termoklam pai Ning pikiran pengen kaya sore mung tansah elingan kemang-kemange esemu wong bagus kiri sedih atiku ning endi nggonku goleki putih-putih kepingin ketemu senadyan adoh tak parani mong nuruti kangening ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal hatiku lo tumetes nelasi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli apa kabeh lelakonku piye ngopo kok ndadek ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati sak lawase lah munane ndi iki sapa sing ora ketenan mripate blalak-blalak ngawe-awe
gagahing lakumu sayangi anake loro wis duda aku perawan kembang desa apa bisa keturunan momong putra urip bebarengan aku kedanan rina wengi mung tan sakalingan kedanan prawan ibarate kodho gayo lintayang tak rewangi pati geni pamrih karep min cedak atine aku ora bisa lali ya mung sliramu priya sing tak tresnani salume jaket piknik mung sirase tak tresnani tak janji ra rumah dosa